mugi Gusti manggih aku sampun kantor Bapak Murjana niki panyuwunanipun Bapak Nani tresna bojone tangga mangga Pak Nani serampate keri bojone wong mangga Bapak Nani jebul Pak Nani kok wis duwe bojo awak iki ngerti kowe wani ngucap janji kebangetan atiku iki jebul mamat wis barabi siri tres Rida Wirawan spesial Bapak Nani kok bojone uwon yen weruh aku mengisah domban sing tak jaluk mas waktu kanggo aku nadyan sedelo kanggo maremke hatiku kembang bati arom kanane ati iki mikir kowe wani sopa tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ngijabahi nggih matur nuwun Mbak Sina nggih kula dalu niki kerawan piyantun sepuh ingkang sangat tresna dhateng seni menika Mbah Muti yusmanipun pun meh 8 nyuwun lelagon diserampatne kula monggo lek serampat Pak Soti badhe ditarik mriki Mbak Soti supados panjenengan binti saged yuswane sepuh kados Mbah Neng sehat kersan Mbah Muti dipun adosi hebat bangke ngantos sepuh 8 kirang setunggal sing kersa tindak gajah jogete pinter nggih sehat rumiyin ngendikane mantan Mbah pemain koprak napa lho Mbah panjenengan nggih monggo yang penting niki lho contone